Ayo dulai. Suwe. Oh. Mikir. Oh, Mbak Lurah. Awak dhewe tanggapane bentang iki jundane siji-siji. Oh ya ora masalah kok tanggapane bentang iki ora. Lambe lambe. Lah nek aku lak benar atraksi salto bolak-balik urung wani njaluk. Wong kowe kok beli nek iki koyo ngono kok ya wis wani njaluk ki lho. Ora njaluk wong mulai piye? Wong iku kudu mulai ae. Kowe aja karepmu dhewe lho, Mbah Lurah menika ki setia lho. Setia ya ben. Mas Mustaqim menika paling setia sak donya. Kok iso? Lah saiki contone nuwun sewu. Ngapa? Iki nek pomo ngomong rada jeru ya. Oke. Nuwun sewu nek wonten tahun 2026 menika. Ngapa? Adat bersih desa menika wis saya ilang. Lah iki mung ning Jalas iki adate sik tetep diuri-uri tepuk tangan buat masyarakat Jalas dan kepemimpinan Bapak Mustaqim. Mending lho. Lah iya apik to. Cinta budaya. Dadi Mbak Lurah iki duwe inovatif karo kreativitas dalam berpikiran. Lah ya iso ngono lho. Inovatifnya pemikirane Mbak Lurah bocah sinoman dilakokne. Lah ya wong iki jane ya mudeng lho kok nampa loro ora atraksi. Ha telu lho, Mbak. Iki pola sing apik. Kowe iki apa ora ketok? Nuwun sewu menika bonggem pun salto napa dereng? Krungu dhewe to. Lek T lho. Untune ora enek melu mangap. Dereng. Iki mbok aja ngono. Dereng. Lah ya kowe dibuktikan. Yo yo. Langganan kok kowe iki. Aduh. Kowe iki melu rombongane sapa kok melu keplok-keplok? Mau ndukung aku saiki malah melu ngeploki kowe iki lho. Lah jenenge Lek T kaya ngono kuwi. Kowe paling kondang tuwa ngadang ning kene lho. Berarti kancamu kono. Ya iya no. Jajal genti aku ki. Oke. Aku sing rene nekno ya. Iki Pak Lurah ora karo bojone to? Hah? Mbak Lurah. Mbah Lurah menika ten mriki kalih jajaranipun. Bojone menika adang masak. Lah jajarane ora isin to? Heh? Masa kepoloe nyawer jajarane ora. Iki. Kowe iki lho, kowe. Iki aku ra seneng aku ngono. Lah isin kudune. Mbak Ngene iki ora ro guyon. Sik. Aku guyon, Dek. Aku guyon iki ben atimu terketuk. Lambemu kok terketuk. Ora roh Mbah Wo ki kondange ning ngendi-ngendi Medion wis kondang. Ngapa kuwi? Remi iki. Maksude ki yo aweh sedekah. Mbak Lurah marahi ngene iki bukan berarti iki yo perkara nyawer itu duwe duit. Heeh. Angkrek nang iki. Meno. Ah ganti cakotan iki esuk. Rene Pakde. Nuwun sewu Mbah Lurah ari-arine jenengan. Anu. Nggih. Monggo, Mas. Nggih. Kene. Lah. Wis. Entek pira ta, Dek, aku iki. Wah dipengen aja campuran hitam ngeyel. Cek. Halo. Mama kesetrum cak cik.
Adewe ning kene semata-mata tidak kok cari uang gak. Lah ya kuwi to sing penting. Awak dhewe menghibur wong kene untuk pahala. Waduh, Lah mibur balane kabeh Mario ya brodol, Allah aduh. masakne ya Allah. Iki piye iki? Waduh. Sabar Pak ya sabar, rezekine oke engko. Kuwi udu doro nek dikeplok iki lho. Ya Pak. Dong, Nyapa? semata-mata awak dhewe ngene iki rezeki. Heeh. Ya ditampa sementing awak dhewe karo Mbak Lurah iki padha awak dhewe iki anake. Lah iya to. Awak dhewe iki tanggung jawab ning kene kudu menghibur masyarakat kene. Nah, kuwi lho. Muga-muga sak desa Jalas diparingi rezeki lancar. Amin Allahumma amin. Sehat selalu. Amin Allahumma amin. Terus desane semakin maju menjadi barometer desa-desa yang lain. Tepuk tangan buat Jalas. Apik lho iki. 1, 2, 3, 4. Iki mblotong ini ndi lho. Iki melu sapa? Lha kuwi ari-arimu kok. Wong ditanggap ora. Aku ya ora roh. Lah kowe iki lak sak omah paling endah lak ya roh to manajemenmu. Sama ndasmu. Omahe ngendi ora roh lho. Lah kalau kowe iki aja ngono ku lho ning adik ki ya diakoni. Ponane. Mbok sing sayang kaya aku ki nek ning adikku ki tak warai ganong pinter, aku dadi sayang. Lah iki adikku saya. Besok dadi bocah pinter ya. Adikku enek lanang karo wedok. Oh. Oh, adikmu ki lanang wedok. Kowe mah duwe adik piye? Duwe adik tak sayang, tak warai ganong pinter, iso menjadi generasiku. Aku lak ngene iki suka. Adikku wedok ya tak sayang. Ketok. Ngapa to? Adikku lho. Lah kowe iki celangapan ki ya kowe. Lah adikku kowe. Keringetnya wasin. Kowe keringet apa solar den. Kowe kopro ya. Lambemu ngono kok. Ini adik. Lah sing celangapan ki ya kowe kok iso. Lah kan adikku loro lanang wedok. Kok njeblas ae kok iso rene ndak cahayu. Lah aku arep ngambung iki. Kok koyo teo koyo culan mayit. Iki apa jog cuyan mayit ki lho. Diurus kae. Wes sik. Contone aku sik.
Iki jenenge kwalek. Kowe iki kaya Mas Kenthong kengkel. Lek ngono ku malah kebutuh cakil kowe. Lah mung 50 tok. Hei. Hei, lah jaluk mau piro? Ya abang no. Abang piye? Mbah Lurah ora nambahi. Ulang-ulangane bongge kuwi kok. Maksude aku roh. Mbak Lurah menika rak duwe usaha nandur jati akeh. Lah kengke wis dibentelne dong jati ya. Kaya abang nggo rupane. Nek dikecek Ben sesuk lamben mempreng kan. Ha ini tenanan, ditata tenanan. Mbak Jati duwe jati iki lho lentunge. Walik lah. Ayo. Ale. Cah bagus. Lah kok malah kaya wong buntung. Meneng tak omongane, cah bagus. Iki adewe iki disawar dituntut kon atraksi, ora kok terus sujud syukur. Ya bener ya apik niate sujud syukur. Lah diwarai bolos ae. Kaya terenggiling arep ngeleng. Kowe iki mbok sing apik lho nyontone iki. Weh. Masih sumpah iku. Oh. Salto ya ora iso apa-apa langsung jatil lah ya. Ora apa-apa wis jatil lah. Iwas aku jibek. Dikongkon salto malah ngetune tanganku.
dadi jaran iso dumpung. Warai lakune. Cah bagus jenenge jatel ki kiri kanan. Lah kok ngger Jarane kena hernia. Jarane kena hernia. aku ngono kuwi kok. Iki penyakitmu iki apa jane lho? Jane nek mau nglatih mbiyen ki piye to? Iki anake sapa? Kok melu nyurungup ning kene. Tenanan dadekne kan. Aku tenane bapake sing kleru lho. Ya wis bene ku dadi perwakilan. Yo. Perwakilan adik. Jatil wis ya dompo. Ganong satu kaya trenggiling. Engko dikeki cekeli dadak malah mlungsep. Ya ora ngene iki sik masa Wis pembelajaran. Iki elokno grup kene to. Generasi. Iki elokno grup kene. Ngopo? Gotongi tutuk kenong lho. Aja ngono kok. Yo,